Nah, kasih garam. Garam tanah. Padahal kau ngerti Oke, aku ngomong. Wah, saya coba bayun nih. Jorok balap ini kayak Honda. Aku gak perang bujuki, bujuki kok kebanget kan. Kayak Honda apa ya lori, aku ngomong. Ini bantang Mbak Yun. Oh, ayo lah. Ini coba Mbak Yun. Nah, kenapa nanti ngopi Mbak Yun? Dan namanya siapa? Mbak Yun. Nah, kekeli anu kae pas telepon. Halo. Piye? Duwike sak miliar kuwi sentek. Yo sentekne. Nggih. Anu blonjo-blonjo kono. Aduh, HP-ne mati. Ojan iki. HP-ne mati yo, Dim. Halah, halo ngene iki. HP-ne mati, sakre pawo yo wis genah. Ini Pak Jenny dan Ibu. Ini potong gambar. Masa ya bisa ngono? Lah domong. Lah malah malah memake to. Piye? Oleh sing ngepak-ngepak iki beda. Kan ngene ta. Anu le bata aso saya ya. Hooh. Dari sini. Da sapa kuwi moci? Dada moci. Om om iki. Da om. Dada. Dada tangane ya. Heeh. Bu, ngepak toh, rasa kosa wang aku beli koro. Dada pacin, dada pacin. Ini, dada, dada. Wah, apa ini? Apa ini karatinnya toh? Apa ini gancok koro ini? Wah, karena cek aku beli koro. Cuk. Suara kamu ngeruan toh, kini lo suwe aku. Kita nuna kue lata aramat camu ngarar aku. Cawa ngono, iya. Menung bae nguyu ketel ngono iki. Bae anu iki. Intilah barang yo. Bae barang yo rada koblak. Barang yo selang. Tengah mambu. Dire. Iki sambel dadi gek. Wes numplak. Sambel. Ben yo ya awake dhewe kene somong ya. Nanas, limun, mangga. Semengke. Mangga iki sambel. Kulit dondong mari Pak RT lho. Ndih kok wae. Oke. Kowe lek mesti halah. Enek tenan yo nyosor iki kok. Udah halah. Cuci cilik dari banyu iki kok. Wis kok guys. Coba gak meneh ngono yo cilik-cilik. Duh, ra iso anu semono. Lah yo kena banyu buah yo. Agak. Iku ngiris rong bare entek guys, guys. Sing tadung ngenteni guys. Langsung luwe tenggo. Tenang. Heeh. Medun langsung ambles. Kok enak. Wah, nanas iki manusia apa ya? Langsung ambles rasane liar. Heeh. Mang rasane. Coba rasain mangan. Kok enak sih. Kan nek amane tayahmu yo ora enak kuwi. Lah kurang pedes. Lah piye?
minyak ini panas ya. Cukup apa ini dong? Ambilin pedes sendiri akan pedes alah-alah gue gak tau roh rujak ya kayak pedes kayak roh sendok gak tau ya. Oke, bunga oke. Sampai gede. Kayak kan roe kan wis dadi kan. Lah iki tak porsi masa petis e 1,5 kilo. 1 kilo apa? Lah kok nek mau mangan apa ya anu mbok kadine sak mangkok pre budi te. Kok manuk ora enak. Mangan apa ora petis e? Oh mah wong ada apa tidal dadal makan enak kan mau apa enak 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 ora mangan-mangan iki apa nang iki sing kerupuk duh ra enak. Apa? Bisa ya? Aku rujakan. Kau ingin jalan jendela tak? Ya, ayah enak ya. Senat ke, tak jipuk no mangan apa tadi? Enak no. Enak, mangan apa ke? Tak jipuk no ke? Rujak. Nanas ya. Nanas. Terus? Tak jipuk no ke mangan. Kau ingin jalan jendela tak? Ya, apa? Kambil kembali. Kau berayu, kabeh barang lebu, kabeh. Bukan yang aneh barang. Oh, oke, guru-guru lah, pelam kalau ya. Pencet ya? Belum kemarin Santi itu jokinya apa bangkuan bu? Oh oh jadi gorang mbak gue tadi Jokowi di tangan luruh tuh iya buat kuat aku? Iya lah ada gua aku halo lumayan slogan ku digaib apa itu tikus ya? Panasin ya rasa ijo. Yang puasa mari merapat. Puasa mari merapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kocak buah deh. Lah piye mang sampai tekan ngisor? Apa lho? Apa ini? Ya iya. Piye pecah no? Kayak nyapa bisa. Ngombe kok. Piye? Tekel. Ketok ndak lho. Bosen. Jelas saya ini mesti lek anu. Ingat numpak wing sawah. Ah. Batang. Baik kata lu ini. Mati. Kudus. Kok ada yang mengharap anu? Ora tapi ya wis pah. Coba orang gulung. Telur putih mah. Masipan. Masipan. Eh masipan. Rupa dua iki. Atau dipakan. Ya kuwi mburi mbok anu ora apa-apa, Mas. Buri mbok delepne no. Banyune kenceng ora banyune ning tengah. Manut. Ngono kok enggak bahaya. Wes.
apa? Orang mama. Orang mama we. Orang mama. Orang mama. Enggak mesti. Sampurna ya. Tuman. Bentik bintang. Mana? Kuat yontek no. Iya lah. Ini kok panen aku nacin. Enggak bahaya ta? Lah, ayo ngetrel lah. Ngetrel lagi. Rasa ngono. Iya, iya. Wes ta, kowe iki yo ngono. Nyetir yo, plentape yo apa metu kono iki. Mana boleh kuliah? Ker. Nggak, orang-orang kecil semua. Lu mau ngerti? Kemudian entah, kisah. Kemudian kisah entah. Lu nentek, mak kayak gila, kak, iya? Hah? Kenaan. Saran kok di Senin ini. Ya. Mustahil pas. Abah kau. Kalau uangnya cukup. Lesu semua orang turu. Orang ngaji antar san. Lo, kau son. Yo sing cara ngono ka lho. Wah. Cara wong sik belajar ngono kae di speaker. Wah. Wis sarane ra enak. Anu carane mah anu pondok anyaran. Dia ada ane urang. Wah, dikriakeli wong iki. Yo ora ngono yo terus. Mae wong kono demen, tapi bagian dhewe kan mengganggu. Yang Madura kan kusuk. Heeh. Wong kono ora mungkin ora sahur. Sahur kapan? Mesti sahur, orang enak orang Bangkong lah. Berarti ruami ya bayangin. Berarti tiap rapat jam ini ki waktu kamu kita undang tangi cara bahasane undang sahur iki jam telu kurang seperempat. Gue seperempat nih, iki jam telu undang cepet angin undang sahur. Bahannya biaya. Kalau muslimin muslimat. Sawi. Enggal-enggal asaur. Bosak ngono. Samangken. Wah. Waktu pukul 3 luwe 5 menit. Nyanyi. Panas atau hujan? Memang mana? Orang waktu itu di pas dulu ya. Roh Wahyu mengenai Pak Montor. Roh, well. Tangane kene nyetar kene roh mang. Masa? Ah. Interaksi. Kene berngono terus dicolne. Wah, kene. Kurang ajar aku mereka. Aku perlu kita kagak perlu tinggal tak mau buat. Tidak ada mulu. Bapak tiga langsung dimasuk nih. Balanya anu. Kayu nungkon tengah. Wah, jauh. Tuh nanti atraksi.
tangannya gini. Ibu nabrak nih malah. Ngapain dia dewe kok? Tangannya gini di bel-bel ngarepe apa maret? Daerah. Terus pesan roh aku tambah dicul nih setiri. Hei, nggak ada jalan. Aku udah ngajar aku ah. Ambek biyen dek kapane sira oleh nyekel montor. Pas bojo. Ke diomongi wong-wong isan ya. Bojo. Walah. Kok yo ndak kontrol bojoku. Nah aku. Kowe lek ra ibu ra ngerti yo paling yo parah. Piye? Yeah. Piye alah. Kowe ibu ketoran nang kene meneng bae kok ngendi-ngendi kok laut. Kau turun aku ujang, kalau ini rumah kau tu, apa kau sendiri? Itu kau bubuk, main galas saya rawani. Kaya, kaya. Ben kau rawang rawani. Orang ngopi aja. Padahal munggah gunung popo biasa santai, kene mendelik mendelik. Ih. Kaya seng wedun kaya. Oh ya santai. Kamu baik. Garis ki karo we. Cepuk rem loro dim. Arem ora tak rem. Mbok meneh. Tak gas. Kuwi gas mbok losne malah ben terus nek mentik. Nek sine urip gandul. Nek mentor-mentor personal iki malah ben ati longi siji ngono ora mlaku gur. Di kopling ngene. Ngene, aku ngene-ngene bocah medun. Di kopling ngene, cul maksu. Kalau sing turut-turut Agus buka. Agus kotak ya sing gable-gable kabine. Nek kopi bunder wae ya. Ya kostum apa ngono. Main mid gambar kuwi. Meda. Kuwi tanggone. Lah kowe nyapa ya lek tanggomu cedhek tukang ono ra. Aku yo kok penggole melek damis ae nyapa. Kuwi yo soka gak juta punculan. Aku sudah. Abrek tenan. Aku sudah. Ayo Elga Paris itu lah. Mimit gambar kan? Ya deh wes. Yang kini oh Indri Sapitri yang di sana. Hah? Indri Sapitri. Masa Indri wong... Sapitri ini. Seng anu Indri Sapitri ku lo. Lek ni kan sal Indri kan cerita sih ke. Lek Indri aro bojone sama jenis. Kecandi. Yo daerah kene lo. Menda. Mesti bojo. Tanune karo demi kanan barang kan. Kuwi tukang apa maksudnya sing pembalap. Piye ni awale balap liar kuwi. Sing sapa kuwi? Si Agus Kotak bareng yo balapan, soalnya motor trek-trekan. Modele wong gak melas ngono. Terus anu. Macan ngono. Mbah blegeken aku. Tapi lek Agus Kotak kan omongane rusuh. Iso-iso pas kita jalan enggak nembah warna. Emang melaku deh. Tak mau terus shooting lepas tangan aruman. Jangan. Mana? Main jalan. Mu enak sih shooting kan. Enak lah. Pucah ni sepira lo mu ready mu. Sak apa ni? Mancing. Enak mau mancing ni. Kau moro-moro lu iwat lo. Oh, bubar karo silite di lorone. Iya kok lucu meneh ya bocah e. Bubar. Ngene iki yo. Wong iki sing mancing kok ora ketok. Ya lho, nek sanding-sandinge kan tukang syuting kabeh. Oh, berarti ro. Heeh. Berarti ora nesu tukang mancing. Ya. Terkenal lah Rayur Kafe. Terkenal lah sing roh kene delok YouTube. Wis ora roh loro kok. Mana? Mana dia? Hari kakak nggak bahaya. Bahaya ta? Emangnya jadi tidak nol apa yang tak nol?
10 menit muncul ya udah. Bareng. Musane mati mati. Udah, Pak. Wis yo, guys. Ayo cocok nang ngono. Tak elok guys, sen, guys. Cocok nang kono. Manusia, aku memang. Manusia kota itu. Ya guys, ini emang acara rujukan ini emang. Pinggir sawah. Terus, semari neng pinggir sawah. Oke, ngarep enteni panen. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Aliando Patricio. Channel Wong Jo Tulungagung, guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Duh. Yang banyak. Ya ngono wis pinter wae. Dintikan. Us, us, mata. Pe dimpedamu apa enak, Dim? Anteng. Lah yo kuwi di di umbah. Wis iso mak mon